Mbak, aku iki teleponan karo pacarku iki 35 jam. Kira-kira wonge setia apa ora ya karo aku? Halah, jembut. Lho, kok jarian. Ora eneng. Dihapusi ngono kuwi wis ora eneng. Wong lah telepon lho nang cangkem ngantek meniren lho. 2024 sing dikeloni bendina kuwi loro karo anek setia kok mbok trimakno mbok telepon. Ya karepku kan ben gak ana wektu kanggo liyane, makane tak telepon sakmono suwene. Kaget tok tinggal nguyuh ae wis gotol-gotolan nggae HP sijine. Ora mungkin. Teleponan karo kowe ketoke mlorok ngene iki lho kene sing kene iki lho tangane ngetik. Tangane ngetik kan ora dingeti apa ya pas. Tangane drijine iki lho enek motone. Kok iso ae. Wis to, ora usah geger. Kri. Halo, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Ayah, Ngapa, Mah? jangan lupa mbaduk lo ya. Sing dibadok apa? Nanti sama nek gak mbaduk, sama ku cepet mudar lo ya. Lah we masake ora dina-dina mau ngulek-ngulek HP, luput HP dandan mbok kon badok. Ya, terus nak ayah mudar, terus mama jadi rondo gimana? Dadi rondo mbok yo ben. Nah, mama gak mau jadi rondo ya. Malah menak to ora enak sing ribet-ribeti kowe. Ya senajan uripe sama ning uripku ki gak ono gunane ya, nek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya. Alah gombalemu kiyo. Tenan. Ngono jare cinta, wong ngomong karo wong lanang nek ra badok nguntal, nyekek. Dalange sak ngombe ra. Cerewet kowe iki ngomong. Lah aku pekak lho. Ah ngombe karo rusakku kowe rusamu nembang. Iya kan Aku iki nek kene arep nindan mau bakul pil. nek dalange paling ngombene pli kita. Kita. Oh, pel kita. Kok beli kita? Ana lho pakna jenenge plikipu. Apa? Ya pri ana ya. Kuwi onde-onde cara Jawa Timur. Jawa Timur onde-onde iki jenenge plikipu. Infonya dong, Bolo. Info apa neh? Info. Kerja apa ya, Bolo? Sing omah dicepaki, mangan disiapi, dolan disopiri. Kuwi jenenge gak kerja wong lempoh. Ini Urip digawe nyantai, Cuk. ngantai patakmu sigar iki ora roh butuhe pirang-pirang. Besok wayahe asok, Bang, dobel pisan. Durung butuh liyane. Lah lek kowe golekane masa depan sing cerah-cerah ngono ki ya kono rabio karo sengenge. Ngan bloloki matamu pisan. Dometek gitu ndak sih. Rumang sakwok. Hei, Apa? tebak warna BH-ku dan menangkan hadiah di dalamnya. Cepat tebak, kampret. Abu-abu, Salah, merah jambu. betul sekali. Silakan pegang hadiahnya. Bang, pengen tahu nggak apa kesamaannya aku sama kepiting? Pengen dong, emang bedanya apa? Sama-sama menjepit, tapi tidak menggigit. Son Frankie Alpha.